بسم الله الرحمن الرحيم ومن تاي سامبان يوغ ذكر ذكر من ing mani un wong sing gak leren-leren wiritan ya mani u ya mani u wa wa khalu taiman ho ifun wong kang wedi dororo ahate ning bahayane wong suwiji to siksane wong suwiji hama mongko njogo ing ho ifun hu ing man nek nek yo Joko ing man sapa Allah taala wa ansalan ngayemaken Allahu ing man iyahu maring khaifuna diwalak-walik kenek sajane gak pate pena lan ngayemaken sapa Allah iya padha wae ing khaifuna maring iya maring man wis diwalak-walik padha wae wong sing gak leren-leren zikir ya mani u wah wedi kaya apa bakal lo sirno bakal dijogo Gusti Allah sanga wong sing diwedeni. Wes lan patut apa mani on cocok zikron apane kanggo zikir lil mardo kedhe wong kang lara-lara ae wong sing gering-gering. Diteni jaleren-lerwitan ya mani u cocok kanggo zikir wong sing lara, gering-geringan. Stroke. Nah, teno. Wa Ilmardo wakul liman sekabeh wong ubtulia kang den coba man bisyahwati kelawan syahwat. Nah, wis wong sing mbuling kudu ngluyur ae ndolek demenan. Cek leren ya mani u ya mak iki gak tangi e manuke. Cek waras. Nek syahwat wong lanang gak perang wedok lah iya ngono. Wa amma wis gak katok matane leren-leren. Wabillahi taufik wal hidayah. Waridah wal inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.